Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, nami kula Vika Lestariningrum saking GKJ Palian Klasis Gunung Kidul. Kepareng kula maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 3 Maret 2026 kanthi irah-irahan Rahayu ingkang kapendhet saking Jabur 128 ayat 1 ingkang katen pangandikanipun. Rahayu kabeh wong kang ngabekti marang Pangeran Yahwa sarta kang ngambah ing dalan pitedahe. Para sedherek ingkang kinasih, pamujinipun sedaya tiyang ingkang gesang inggih menika karahayon. Miturut Kamus Besar Basa Indonesia, Rahayu nggadhahi teges kawontenaning gesang ingkang santosa, tentrem, sarwa cekap lan wilujeng. Kawontenan ingkang saestu dados idam-idamaning sedaya tiyang ingkang gesang. Murih kebabaripun kathah ingkang sami ngupati karahayon kalawan neter kegiatan lan kasudibianipun. Boten ngemungaken sekolah, ananging kedah nderek les menapa dene bimbingan belajar, murih saged pikantuk biji ingkang mawarni-warni murih cekaping kebetahanipun. Bebasan sirah dadi sikil, sikil dadi sirah, boten mawang wayah lan sayah. Emanipun saksampunipun pambudidaya ingkang saklangkung menika, kathah ingkang sami gela lan semplah nalikanipun boten kajurungan sedayanipun. Wondene ingkang kajurungan boten ngrasakaken marem, malah sangsaya ngangah-angah. Para sedherek ingkang kinasih, benten nalikanipun karahayon menika kita ecakaken minangka peparing sanes pambudidaya. Satemah kados menika kemawon kawontenan kita. Bingah sisah, bejo cilaka, karahayon tansah ngraosaken. Paribasan asu ajak lan cempe bakal nyenggut bebarengan. Singa bakal mangan dami kaya sapi sarta ula uripe bakal saka lebu. Yesaya 60 ayat 20. Perangan ingkang saestunipun benten, bebencengan lan tansah bengkeran. Wonten ing Gusti Allah saged sami gesang sesarengan. Salajengipun menapa pambudidaya boten kabetahaken malih murih sagedipun rahayu. Pambudidaya tetep kemawon dipun betahaken. Sanadyan boten malih kalebet piranti utawi ubur rampe, ananging minangka wujuding raos kumandel lan panuwun syukur. Sanadyan boten malih kalebet piranti utawi ubur rampe, ananging minangka wujuding raos kumandel lan panuwun syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang sampun kepareng paring karahayon. Laras kalian nats rahayu saben wong kang ngabekti marang Pangeran Yahwa sarta kang ngambah ing dalan pitedahe. Rahayu. Mekaten renungan dinten menika. Gusti berkahi.